Ryo, Ratu Gustimu bakal ngayunake Wara Sembadra. Mongko kowe ngerti dhewe, Wara Sembadra iki wis kalengku galo dening Yai Janaka. Lan Sembadra saiki lagi nggerbine pitung sasi dapurmu, ha. Rungokno gobongmu. Ning apa Ratu Gustimu iki uteke nang dengkul e? Ing atas wanita wis diwengku garwa lan wis nggerbine bakal diayunake bangsat elek Prabu Guru Ketiga. Waduh, perkas menika nyumbangaken. Bakenipun kula namun dipun utus lan kula sampun dipun paringi purbawasisa menawi Raden Arjuna ngekai kasatriyan Madukara badhe kula dadosaken segoro piye? Wah, setan las dimomono muka angke elek. Apa ora ngerti yen to dadi kakangne Wara Sembadra? Wah, jele urip kowe wae ngantem tungkak kowe. Non ing pasewakan dusana sutra kang maneka warna Teng Hutiyono Miang Panjrasarwa Krukma Renggeng Kang Manik Noro Banyo sumirat kenyaring tejo liwaran lir kilat sisiring dadut wimbuh kekondo mrek minging katyuping maruta monto separan mangambar kungas ngebegi madyaning pasewakan tandyo Prabu Punto rawuh paduka keparenga ingkang rai ngaturaken pambagya panakrami tuwin sembah pangabekti kula mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Koko Prabu kadangipun Kakang Yai Janaka banget panarimaning pun Kakang Yai ndadekke bombong penggalian pun Kakang ora liwat astutine pun Kakang tumandu marang sira Yayi. Nuwun kapundhing mestaka paring pangestunipun Koko Prabu mugi dadosna jimat paribih Koko Prabu Ndarawati
miwah koko Prabu Manduro rawuh paduka keparengo ingkang rai ngaturaken pambegya panakrami tuwin sembah pangabekti kula mugi kunjuk koko Prabu Ndorowati saha koko Prabu Manduro iwang sukmo mangadili nuwih jagat dewa patara. Yo yai banget tak tompon dadekke bombong penggalipun kakang pengestunipun kakang bae kaki tampan ono yai yai Arjuna tak tompo yai pengestunipun kakang tampan ono pujo beratanipun kakang tumrapo marang yai Arjuna nuwun dahat kapundi koko Prabu rawipun koko Prabu tetigo persasat jawoto tetigo pukulun Bathara Darma Sang Hyang Wisnu miwah Sang Hyang Brahma ingkang nedya maluya bumi jer inggih namung paduka ingkang pinangka dados surya pepajaring manah kula Arjuna pitaya bilih rawuh paduka badhe anjalari padanging swasana kasatran madukara koko Prabu kaya lumaku ing wanci panglong kepapak obor sewu muga rawuhe kakang Prabu Puntadewa kakang Prabu Kresna lan koko Prabu Baladewa mahani katentreman yayi pun kakang melu bombong dene ora suwe maneh sira bakal mung putra yawa ing katresnanira ingkang kinandhut dening garwanira Yayi Wara Sembadra sawijining kabungan gedhe dene si Adi Pinaraja dening Hyang Agung minangka ustarining tumuwuh Yayi duh adiku di adiku syukur mangya bagya sekethi jumurung ora ngilangake kekudangan ing swarga Rama Prabu Basudewa ya mung emane Kanjeng Rawa Prabu wis ora nguningani nanging yai ya bakal wiyose putramu mangkono persasat bisa anyembuh kaswargane Kanjeng Yayi Prabu Basudewa pun kakang melu bungah ya yai ya yai semono pun kakang Manduro gedhe pangarep-arepipun kakang wiwit dauping siadi nalika semono sira indak pendhek brata jaya ing tangan tengen permadi ing tangan kiwa mubeng ana alun-alun Ndorowati kanthi pangebang-ebang besok enggal darbe turun ingkang sembada junjung darah Manduro mula bareng pun kakang mireng pawarto yento diajeng sembodro bakal babaran banjur sumengko patane pun kakang yai inggih koko Prabu saestu ngaturaken gunging panuwun keng tanpa upami iyo koko Prabu muga dawuhmu bisa anatesi iyo mungini ya Arjuna marmane pun kakang iki daya-daya prapto kono kodeng sotaning galih ora lila muhung aturira yai Arjuna nalika semana ya iku pamintane garwanira ingkang ngidhang kawuran samongso tumapak ing upacara Sapta Candra kandhutane Yayi Bratajaya kepingin siniraman dening Yayi Panenggak ya Werkudara mongko kaya kang ngusira sumurupi Dimas Arya Sena kalenggan iki mentar saka praja wis watara samadyawarsa mongko nganti tekan saiki durung ana pawartane yayi duh koko Prabu inggih perkawis menika ingkang dadosaken jibek bebeking manah kula mindranipun Kang Mas Brata Sena ingkang persasat pepes ing pengajeng-ajeng Arjuna jumbuh kelawan kahanan iki yayi sira yayi ingsun pundhut bisa legawa sabar narimo ngadepi kabeh lakon ingkang sinandhang iki yayi
inggih Koko Prabu Ndorowati, kula nyuwun dawuh Janaka, panjaluke Wara Sembadra ingkang mangkono mau ayo nganti ngrerebeti rasamu lho Di. Kedene nuwuhake durkamaning Tyasira Yayi. Mergo saka pangrasanipun kakang penjaluk kang aneh-aneh tumrap kang lagi wopak wajo iku tuwuh saka mugane dijabang ingkang kinandhut. Mergo ngene yuswane jejabang ingkang onong guo karbo wis ngancik Sabta Candra mono kena diarani sungsang bawono balik ingkang wardine wis sawega sangkep bakal weruh padang wo mongko sejatine lamun nganti ora lakon kadadian jabang lair ing umur pitung Candra iku kena diarani bayi tuwa ingkang kala mangsane malah banjur dadi tetungguling titah Yayi. Kaluhuran pengendikanipun Paduka Prabu, mekaten pangajap kula nanging lajeng kados pundi dene Wara Sembadra uguh kedah siniraman dening Kang Mas Bratasena. Kula Prabu Mandura, biayi kados pundi iku partikelipun pun kakang uga matuk karo panemune Yayi Kresna. Ngerbini jangkep pitung sasi kuwi sawega sangkep wis tingkep tegese wis titilan jangkep nanging saka pangrasane pun kakang rehne nyatane nganti tekan saiki Dimas Werkudara durung timbul prayogane nggone nyirami Sembadra disuli wae. Yayi Punto apa Yayi Kresna apa pun kakang wae Koko Prabu sing gedhe pangapuramu yen tunggone nyirami aku kudu disuli aku ora bisa nglakoni. Lho sebab apa lan dasarmu piye kakang? Sadurunge aku matur nanging aja nganti salah ing panampa. Awit nalika semono aku meminta marang sih ing Iwang Agung kanthi nglakoni semedi jroning alam heneng ning mau gawang-gawang katon sumunar cayane Raden Werkudara kaya bisa madangi jagat iki. Ya wiwit dina iku ora ana ingkang tak impi tak idam-idamake gonku ngandut pitung sasi iki kejaba amung siniraman dening Raden Bratasena Jagadewa Bathara. Yen ngono apa bener yen to recane Dimas Bratasena iki ora sambung rapete karo sasmitan Hyang Agung kang tinampa Sembadra? Janaka apa siah dius mbudidaya mindrane sena Koko Prabu? Estunipun kula sampun utusan kakang Semar supados ngupadi jengkaripun kakang Mas Bratasena nanging ngantos ingga wekdal mangke den wonten pawartosipun kono kakang Semar malah ugi dere wangsul Koko Prabu. Senadyan pun punto ugi sampun tepung gelang anggen kula nyebar wadya angluru pernaipun parandene cabar tanpa karya Koko Prabu weladalah. Yayi Kresna wi. Mongko upama perkara Yayi yen nganti Yayi sina ora enggal kundur banjur kepi lakone adimu sakloron iki Kresna? Koko Prabu mbok sing sareh to Koko Prabu. Panjenengan kok sampun sepuh. Mono sungsum tambah tuwa. Walah malah ngunekke ala kowe. Yayi Bratasena menika satriyaning negari ingkang kedah gadah jejiban ingkang aurat inggih menika rumeksa rahayuning nungsa bangsa lan nagari. Minggahipun dhateng katentremaning bawana makar tining satra ingkang tansah angadepi dhateng owah gingsiring kawontenan kala wau. Saged Sembadra menawi tansah angulir budi angudi undhak ing seserepan anggayuh wuwuh ing kawruh. Lampahanipun Dimas Bratasena ingkang kawuri kula kinten menika ugi saged kinarya ancer-ancer
rikoro Yayi Sina ngeblas tanpa pamit lajeng manjing samudra sinten ingkang andugi bilih lelampanipun menika jebul tuwuh kanugrahan nampi kawruh kasampurnan sangkan paraning dumadi sakit marbuting rat inggih sang dewa ruci pramila tresna supados sakwetahipun bilih makartinipun Dimas Arya Sena nilar praja ingkang tanpa pepoyan kala wau kok abu tartemtu wonten sambet rapetipun kalian kawontenan Bawana sak boten-botenipun Yayi Sena gadah gegebengan lan gegayuan ingkang sinandi pramila kok Prabu kula lan paduka menika nawung wenang meminta mugi timbulipun Yayi Werkudara ing bencang saged anjalari jayanirat pramudito Prabu sidhem jroning pasewakan wadyagung tanpa sabawa ong kaprabawan dening Sang Narendra Tama mangoneng leru sing duka cipta bar budi mandono raras bar budi mandono raras sekebiar kataliko wau kathah-kathah pangendikanipun ingkang raka tetiga nata ing ngamarta nata Ndarawati miwah nata Mandura akarya lejaring penggalih sang pamadya Raden Harjuna nang caritane ing mriku anglenggahe kanyut pinangka wardu kanyut wong aganten wardu wong akecoh nginango durung abang idwa dereng manjing ing pertala kesaru geger pasi banjawi wonten sawening nalindro ingkeng tanah sabran parang miyak sagung perenging sumewo dadosaken horoging pasewakan hei konco piak ono dayo ono dayo ono dayo Ingkang puspitorum kasiliring samirono amri ong
sekar gadung kongas kandanyo maweh raras renaning driya rumiyin kisana ingkeng nembe rawuh sak dereng lan sak sampunipun keparenga kula ngaturaken pambagya panakrami sami manggih karaharjan kisana kisana duh koko prabu kula pun timbali kok mboten sumaur wila piye to ki ora sumbut tandang kridane lek jejogetan kok wilah budheki koko prabu tulung dipun jawelaken kuwi ngopo ki ratu ngopo ki ratu ratu ki ngopo dipun timbali Yayi Janaka menika mboten wangsulan wilah setan kene he waduh wah ha ha ha, ha. Lunamit pasang kaliman tabi sinebet noing lo duni dumaweng tawang tuan gih Raden inggih awit mundi pengestunipun Raden lulus Raharjo piswan kula mboten magi alangan setunggal menopo kejawi saking menika keparenga kula ngaturaken sembah pangabekti rukunjuk Raden inggih kula tampi nanging dawa sami-sami lajeng keparenga nyun prisa mboten kok ateges tambuh nyatanipun inggih dereng nate wanuh yen nitik saking ageman paduka menika jejering Nalindra lajeng Nalindra saking negari pundi lan jejuluk paduka menika sinten lho niki derek gladi wanuh gulang tepang kula menika wiking saking negari Parangrejeng dene ingkang sudi amestani dhateng kula kula pun Prabu Gluduk ketiga wilah jeneng ora lumrah iki piye wah edian edian sajake kurang jeneng mboten kok kurang jeneng sak menika sampun limrah ing atase ketiga kok tesih wonten Gluduk mawon lah dadi wong tuwa kula transpirasi saking niku. Wah, buasamu. Nyun prisa. Menapa kula menika sowan wonten kasatriyan Madukara lan paduka menika Raden Harjuna. Ceket mboten cangkep kalih tiga inggih kula pun Harjuna. Walah dalah. Yen ngaten mboten ketrang so anggen kula sowan. Wah. Pun pas kalian Google Map Sherlock. Wah. Lah lajeng wanita ingkang lenggah ngajengan menika sinten Raden? Menika tetimbahan kula pun Wara Sembadra. Lah dalah keng garwa to. Inggih. Piyep, piyep. Piyep. Ayune persasat mantasaning widodari. Kula mun kepencet niki. Wiwit saking jejempolaning suku ngantos pucuk ing rikma, mboten wonten gethek cacate jian. Beyok. Basane kaya mburi niki, beyok. Sajleg jumblek kula nggih nembe saking sumerep wanita kok ayune nganti kliwat ukur. Wah, nguati mobil mabul ya omongan kula. Wah.
panggilan kula menika nggih kathah wanita ning mboten wonten sing padha niki. Nggih kula niku ayu ning Mrongos, nggih kathah. Bodine wah ning wah keriting. Ora dadi masalah. Pus. Mboten dados masalah. Yo. Aku ngeragas pul. Pulo tipe ngeragas. Wonten malih ingkang pakulitanipun kuning semu giring rupane ayu ning bareng guyu gusine biru ora ana sing guyu tak guyu dhewe lagi nun sewu padharanipun menika king menapa raden kok abuh wah sajake iki kualat karo manuk iki menika nembe wewek waja cangkep pitung condro pula gerbini to meteng to layak to layak wah haha kok ayune wah beyok beyok inggih lajeng esmu semengko pengawak bojro wonten wigato sing karso menapa sang Prabu Dewaratmuka inggih bilih sampun keparenga matur nanging sak derengipun parenga ngaturaken tebah Siti Sekul binontol ron kalopo aburan tolok bile wonton lepat atur kula mangke inggih kasir nakno raus wikih ringo ringo iye wale wale menopo raden sowan kula kula meniko sejatosipun namung dapur kautus kalian ratu semban kula saking negari Tanjunganom Prabu Angka Wijaya mengkirin paduka menika jejering nalindro kok tasih dipun utus menapa paduka menika nalindro tetelukan sanes kula menika sanes nalindro tetelukan inggih namung kala mangsanipun asok bulu bekti lan glondong pengareng-areng menika sami mawon paduka badhe ngendika ratu telukan sajakipun namung lingsem. Inggih pancen kula menika ratu isinan. Raden, sowan kula menika kautus Koko Prabu Angka Wijaya inggih Prabu Joko Amijaya. Supados ngaturaken nawal kunjuk wonten ngarsa paduka pramila monggo kula aturi tampi Raden. Sri Sangga Bagus Munyo kangkang manungsa nira lere koti kalwangan dan lono kungas Ong Sangga Bagus is munyo kangkang manungsa nira liring perbudi bawa mangkono Ong dereng lalayangipun pundi waduh wah kudu golek iki wah kok tak golek waduh kula tak ngeprintong fotokopi riyin inggih kula pun butuh flash disk niku ratu modern padhiane wah hey. Thank you.
Prabu menika kados pundi malah wonten Bapak Anglosuri jujul anusuli Uli koko Prabu Manduro surau singkin toko nalindro ing Tanjunganom nyuwun yento yai paduko pun woro sembotro badika garwo Prabu Wongko Wijoyo menawi kulo angekai madukulo badipun damel karang jinggo koko wela telah jahat iblis parah. Paking jagat panus maning jalan iblis kowe jeneng sapa mau nggih kula Prabu gluduk ketika bosok kowe nek kowe durung tepung aku tepungke wae aku iki nata Mandura Prabu Baladewa Prabu Baladewa yo kepernah menapa kalian Raden Ajawa lah setan ora tau mung maca layang kabar iki kadange sepuh Sembadra eh Prabu Gludo ketiga kowe dikongkon karo sesembahanmu ngatur kelayang ngerti yo serasane apa waduh nyumanggaken nanging saking pengenten kula menika layang penglamar yo kula layang penglamar ngerti yo ratu gustimu bakal ngayunake Wara Sembadra mongko kowe ngerti dhewe Wara Sembadra iki wis kalengku galo dening Yai Janaka lan Sembadra saiki lagi ngerbini pitung sasi diapurmu ya rungono gobekmu ning apa ratu gusti moki uteke nang dengkul ye ing atas wanita wis diwengku garwa lan wis ngerbini wak bakal diayunake bangsa telek Prabu Gludo ketiga waduh perkas menika nyumbanggaken bakenipun kula namun dipun utus lan kula sampun dipun paringi purba asisa menawi Raden Arjuna ngekai kasatrian madukulo barikulo dadosaken segoro kipiye wah setan las dimomonongka angke elek apa ora ngerti yento dodoi kakang ni Wara Sembadra wah jele urip kowe wani ngancam tungkak kowe woi setan ayo maju kene Samyaji wonten lepatipun koko Prabu Baladewa kula ingkang nyunaken pangapunten yai inggih awit nuruti dhateng Bramantya satemah koko Prabu nilar tata krami inggih koko Prabu mboten dados menapa krana menika inggih sampun dados lagak lagun lagianipun koko Prabu Ndorati menika kados pundi lampanipun malah wimbuh kados mekaten iya yai pancen mbok menawa iki Yai Arjuna lagi dicoba nanging percaya wae yai jer pacoban iku pinangka pangungkaling laku nanging lamun Siadi Sembadra nglakoni lan lulus saka pacoban bakal gedhe nugrahane yai inggih lajeng prayoginipun kados pundi kowe Prabu wis yai perkara raja kae mau ben dirampungke karo Prabu Mandura lan dimen diwangi Dimas Setyaki ya to Setyaki Setyaki bocah iki Setyaki ah waduh wah kowe ngopo namung kedep kedep kok sak jejeran iki edian kowe
saja mau wis wareks kotaan kowe. Wah, sampean niku. Lah, sakniki prayogane sumene sawetara ya. Bebarengan kelawan pun Kakang lan Nyai Sami Haji manjing ana ing sanggar pelanggatan. Muga kelakon ingkang sinandang enggal diparing pepajar Yai Arjuna. Inggih kaluhuran Koko Prabu Punto. Monggo sarengan kalian ingkang rayu kula dherekaken manjing sanggar pelanggatan meminta dateng sih ing Jawata. Sekebiar kataliko wau. Sangat bagus arso kundurange daton kinar narbek emban jadi manggung tanggung Joko Paloro-loro terdak saking dampar kencono jelok pindo dewo kairing widodari.